Biyen aku sebetah suwe-suwe wegah. Nyoto ya Mas, galau ya we. Oh, itu. Masa galau nyoto to. Kabeh perbuatan sing nek balesane Mas kecuali chat mede. Bundaran nek unyerane ngene iki. Ndi-ndi? Iki lho. Iki nggih ngatur. Nyedekne karo ngedohne. Ora penak cedhek. Cedhek karo ora jadian. Hickory dickory dock. The mouse ran up the clock. The clock struck one. The mouse ran down. Hickory dickory dock. Tick tock, tick tock. Mas, mantang mulai rabi mau kado apa? Tak kado selimut taruh jam no? Lebihnya apa? Jajal, karena saya nganyar kuat terang jam. Tak lakoni, duit tak celengi, dolan tak kurangi, ragat motor tak kurangi, insya Allah tawar ngarep sholatmu tak imami. Apa pancen wis nasibku? Nasibmu piye? Loh, lah piye? Lah mbok. No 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 no. No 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 no. Yo, dicek sik, dicek. Helm lengkap, jadi lengkap, BB lengkap, lengkap, lengkap kafe. Si, lengkap ya, guncangan nih. Uyo. No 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 no. No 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 no. Selamat malam para perjuang rasa sayang yang akhirnya terbuang karena dia sudah punya pasangan. Tuh.